bender tuwabrak motor cies nesu ora nesu 150 juta ya sabar jane awak kelangan dulur ora apa-apa kok cuwepet bar dadi kethek matur nuwun lho nggih iya karo wong tuwek-tuwek iya kudu ngono wong tuwek-tuwek cah tuwek-tuwek iya cah tuwek nakal ngono mulane wong iki sing kudu titis permati ngati-ati nggih ora sak aku mau ya ngrungokke lah. Lah wong ya nuwun sewu, wong karo dulur-dulur sing rawuh ya beda. Ayo. Mata ya ora padha. Mata kok mboten padha pripun? Matamu teng endi? Lho, lha niki. Mata kiwa. Niki kok iso sisian ya. Lho, kudune mata kuwi. Lho, aku rak ndelok wayang ke matane iso jejer. Iya to. Kok kowe beda. Aku malah